kanggo pengunjung situs iki ojo buat sampah ngawur kayak ngene dulu. Iya ya. Coba bareng-bareng ojo tiga buat sampah kayak ngene. Iki petugas berseni sampai pengunjung sing nekat buat ngawur nang lokasi kene. Muga meneh dulu-dulu sing sawan nang lokasi tenan situs iki gak buat sampah ngawur. Oke, dulu-dulu sing nang situs iki tolong ya aja buat sampah meneh ya. Sano petugasnya. Perlu buka kasih itu rempon. Apa? Apa si Erpin kok? Apa? Gak paling tujuan tok. Ngono ne. Mbek kon nangkan ini. Akeh pengunjung sing lempar koin nang kene. Mulai wingi sore beberapa pengunjung sing ngawiti lempar koin saiki dadi semacam adat anyar.